Maju kudu ngangseng. Sasongko kangku marenggo ruming puri makin tanpa lebeng kang
pasmuruping langit tekian sarwa sekar sinuci ukian sang panu sang nata Duryudana leng-leng katine ingkang awan sapa mikeng Astina Tegal Guru Naryo Iwa Kresna lakune ira Sireng Prasurama Miang Kanawajanaka dulur Narada kapangya tegalwi lore milu karya sang bupati sang bupati Estunggoro jagat manih raja dewaku paman Buya dados kali pekanira manira piji wenten ngersa manira Ambanaryu Nuwun ngawanting dawuh timbandal manak Prabu ingkang rumentah dumateng pun bapa Saderengipun ing bapa nampi dawuh timbandal wonten jawi gadhahi raos ingkang kumarasan upamita kepareng kula ngibataken pindho kambengan salombotinan jer wonten ngalun-alun tinempuing sampirana masjid kumitir acara awur maras
Nanging saksampun nampi dawuh dalem anak Prabu tata tentremana kadhi siniram tirta wae swindu kula non paran marganipun paman Arya ngaturaken ing mekaten dupi paman dene nampi dawuh wonten jawing gadhah eros ing kumarasan menapa keparengipun bapa ngaturaken anak Prabu kula aturi prastya ingkang diprayogi ingkang putra mitangetaken wijang satolo-tolo. Jalaran ingkang bapa kengetan dhateng para kawula ing nampi pidana wonten ngarsa dalem anak Prabu. Dosa denda dosa sakit sayogi dosa pejah amung paduka anak Prabu ingkang peparing. Saking engetipun ingkang bapa ampun malih ngemungaken sedaya para kawula senadyan to kula piyambak mbok menawi wonten lepat atur kula seklimah lampah kula setindak katiga sesumangga jangga kasuduka sumangga dodo kaselemek ana blabag binantulan mangkur wonten ngabiyantara kasudiranipun ingkang bapa dasar kula non anak Prabu kadhi dene swita ratu-ratu mbing kanan ngedaken lintang luku sawat balang manira kayu senajan tumekatna ingkang putra tasih lumuntur sih kadarmanipun dumateng sedaya para kawula langkung-langkung paman kepatihan. Kula gambaraken sagala-galang sima boten wonten ing atasipun sima tegel mangsa gogoripun piyambak. Pramila sak bibaring pepanggihan kula trimratinaken dhateng para kawula Narapidana. Dosa sakit kula aturi maringi dosa denda namung yen dosa pecah kimon pinaringana pidana sakit ngemungna dosa denda ingkang kaparing nugunging samudra pasami sepados amun ngantos dipun wangsuli tumindak ingkang nerak anggraning negari. Saeba bingahipun sedaya para narapraja saksampunipun ingkang bapa menika mangke paring uninga ngemban dawuh dalem anak Prabu. Saderepun ngaturaken genging panuwun saking sekagarmanipun anak Prabu ing tanpa upami kula non kula diprayogi paman nulungaken dawuh anak Prabu senajan Koko Prabu Mandura semantun kisah sampun prayogi lenggah ingkang raya ngaturaken pambagya Panakrama pasegana pucanan kamirambun soto prayogi nun kepareng kula ngadapi Jagadewa Bathara Ikatedha kalingga murda Panakrama yayi ingkang rumentah dumateng pun Kakang upami yayi menika kula kadang kula werda ngendikanipun ngutancan puceng wani kasamaraken wujangan dumawing pangkon kula suwun ngimbetana rah daging kayuwanan jimat paripih Janrawajuna. Namung kosok mangsilipun yayi ingkang leres kadang kula taruna ngendikanipun yayi kaputraken wonten Dada Kendra sami-sami. Nampi pamujipun yayi saha panestipun sedaya para pilih sepuh kados winantu ing karajan lir sambi kala yayi. Nggih. Paman nujum semantun kimanggih Raharja lan boten kesupen sungkeming pangabekti kunjuk awan. Paman Durna. Kakang Durna, nyuwun. Sampeyan niku gedhuwat-gedhuwut niku wonten napa? Aduh, tangan kula kebak gembuk niku. Kedah-kedahe wong tanggung jawab. Nganti lek kula ndandani ubek ora dadi-dadi. Mbaya ganti sing rada enom sedhithik. Wah, kresek-kreseke niku sing kangelan. Kresek-kresek niku napa? Nganu nggih rerangkenipun ngaten yen gantinipun menika kula kinten sampun dipun sedhiyani langkung kathah sanget. Ingkang kangge mendhet menika ing dereng wonten. Nembe ngempal-ngempalaken menika. Ya nyuwun tulung ta dicuni sing sepuh manggenteni ibu. Kula ngaten trima mboten numpak Kakang Durna. Wong dibageke karo Narendra kok mangandhake gupak gemuk. Kula tampi kanthi bing anak Prabu Saka pambagya dumateng pun bapa kados mboten kirang setunggal menapa senajan to kepara telat anggen kula suwun.
Lumuting pangestu mugi keparing konjuk kon sandhap pepodo mawantu-wantu nggih. Kula cancang bocah weni mekaten. Sasamunipun prayogi lenggah keparing kula sumedya caos atur wonten sapaduka Koko Prabu. Sewu kalepatan nyuwun kuwi samudra pamsami awit rikala rika pengker ing rayutusan gandhek sekembaran. Bilih Koko Prabu sepados rawuh wonten Istinggil Binaturata Kraton Kaji. Mbok bilih wonten kalepatanipun ing Rai Jumadong deduka awit ngrumaosi yen to ing Rai Setunggaling Narendra Muda ingkang murang tata. Jagat Dewa Bathara. Sagleguting kulang-kaling jawawut pinara sastra kados mboten wonten. Pangudaraos ing mekaten menika Yai. Namung saking kejoting manahipun ing raka menika jalaran dinten menika sanes dinten pepanggihan wusana sedaya para pisepuh ketingal sampun sami lenggah. Sedaya para kadang sentana sampun sumadya wonten pasuwanan menapa ingkang nimbulaken dukitaning penggalih. Mbok bilih wonten ruwet ing negari kang raka sagah damel pepadang utawi angu dari karuwetanipun. Yen to wonten paramuka saking mancanegari inggih raka kaajeng wonten paprangan sumadya taming dodok. Mundur secengkang Pratun Nyorok Borang kapurancang ngantos pengedadosan putung dados kalih Pratun bandhemaken ngibarat normuk dados gelepung Pratun nyawuraken. Inggih raka prastya ngembani negari Istina Yayi. Matur sewu sebanuwun sekadarmanipun Koko Prabu. Namung ingkang semedya kula aturaken sanes babagan menika. Rikala dinten kapenggaring rayi menika nampi wasitaning Jawata. Bilih negari Istina kedatengan samudra ludira langkung ageng sanget. Angelepi alun-alun Kraton Ngastina sedaya para kadang kajibuan anggenipun supadya ngupaya panggesangan. Dumugi ning ndota sareng kula titi prisa ingkang musna kontal saking ilining bena ageng dampar kencana. Ingkang mekaten kepareng ing Raismedya minta padang menika kados pundi dawing Jawata ing mekaten Koko Prabu. Leng-leng ramyang kang riya-riyang Candra katawengan semu ing tias lir katuridan lino kabyataning rem-rem driya manawung kegunging iwang wisesa tanono kang kuciwara Estunipun ingkang dipun ngendikaken Yai menika wau menggahing para winasis menika inggih wigatos. Nanging ugi boten wigatos. Liripun anggen kula matur ugi boten wigatos sampun jamak limrahipun. Jalma nindra menika sekaripun kedah nyumpena. Anggen kula matur bilih wigatos. Yen jumbing dinten
lan pekenan menika mangke terang menika pretangan pasumpenanipun kakung menika terang sangat bilih wonten sasmita ingkang wigatos sanget. Nanging menawi to jungwing dinten lan pekenan menika dumawah pasumpenanipun piyantun putri mboten wonten ginanipun. Mbok inggih Koko Prabu mari keterangan kanthi wijan. Nyuwun pangapunten, ngestina menika sampun wonten nujumipun inggih menika Paman Pandhita Durna. Kula trindangu yen pancen Paman Durna menika mangke mboten saged ngaturaken tamtunipun inggih Raka badhe ambabar bab pasuran menika jalaran. Senajan inggih Raka menika sampun adegi narindra nanging kula semanten kula nate jumeneng pandhita siswanipun inggih Raka menika langkung kathah. Tur wonten bukti nyatanipun sedaya. Nggih. Kasinggihan sanget gandeng menika Kakang Durna wonten pasuwanan. Kula tulindang kados pundi menika mangke aturipun Kakang Durna, malah idep-idep kula kepengin badhe mangertos werdining pasumpenan menika kados pundi lan jumbing dina pasaran niku sing kudu impene piyai kakung niku sing kepiye, sing impen piyai putri niku ingkang kepripun dereng mangertos. Kados pundi Paman Durna? Lole. Keparenga kula badhe munjatur ngersapun anak Prabu Duryudana mbok menawi wonten kalepatanipun pun pangapunten. Apa mak kelinting? Aduh sekrup. Pendhita kaya ngesak sekrup barang. Anggen kula sumedya matur mekaten menika badhe kula babaraken. Pasumna menika sedalu menika wonten tigang perkawis inggih menika Titiyani, Gandayani, Puspatajem. Titiyani menika impen wanci sonten yen Gandayani menika tengah dalu yen Puspatajem menika bangun biaraina. Nggih. Lah pretanganipun nek tiba genep menika impenipun piyantun kakung nanging janjir menika piyantun putri. Lah ra ngono. Lajeng latri ngendika dinten menapa pasumpenanipun. Yen boten kelentu mbok pilih kawah wonten dinten anggara kasih larak tenan. Menika nggih. Saged kelampan panjenengan anak Prabu Duryudana menika nampi wangsit ingkang terang. Bilih Negalistina menika dipun sumpraken kedatengan samudra Ludira. Samudra menika ora ana samudra kok ciut, ora jembar. Ora kok mergo kok jembar peningali menika ora. Nanging jembar jajane akeh para ratu kang padha kayuyun-yuyun. Kepilut sinta wonten ngesipun anak Prabu Duryudana. Nggih. Samudra Ludira menika abrit ora mergo kok abang njur stop mandeg. Abrit menika ketingalipun termomong ngaten. Gambarken anak Prabu Duryudana menika badhe suminar dumugi manca negari. Wonten niku menika nggih. Lajeng ingkang dipun ngendikaken inggih Kempir Waris. Menika dampar kencana. Kempir menika teges kontal mayeng-mayeng peleng penggalipun anak Prabu Jaka Pitana menika badhe kondang dumugi pundi-pundi kan. Wong kana tresna wong kana tresna wong kana tresna mila lajeng digambaraken ing antasing Palenggaling Narendra lajeng mayeng-mayeng ngaten. Ngono kuwi to pambatake Kakang Kubayana. Nggih Ditri. Mangopane wonten sekor kula wau. Kula gawake. Ora karo-karuan.
yen wekaten ing dados panggihipun Paman Ujum niku sedheripun ragi benih kaliyan ingkang rapa. Kula kinten yen bab menika wonten pundi kemawon boten badhe sisip senajan to sisipo boten kathah. Bilih samudra menika mujudaken Jaladri. Jaladri menika yen wening menika catur ingkang becik yen Jaladri menika bucek catur ingkang awon langkung-langkung wujud ludira. Kok Paman Durna ngendika sae menika dasaripun dasar menapa lan ilmu saking pundi? Pujangga menika werna-werna. Sabdaning wiku menika mboten mung mligi siji, 1000 sabda. Kantor penjam menika ngilmunipun patokan saka ngendi lah ngono. Kalah pengalaman. Yen kula menika saking Jitab Sora ngelmu sejati. Lah ra tenan, mangko kula saking Widodama. Niku ra buku kirungan Kakangku Bayana. Lho langge menika pantranipun. Kula matur mekaten menika awit yen wonten menapa-menapa pun bapa tanggal jawab. Yen namung sakderipun kemawon Yayi, senajan to Paman Ujum ngendika mekaten, ampun ngantos sepen ing pangatos-atos. Nggih, Koko Prabu. Sigra mangrakiting nawang sasongko. Macarana jagat nyokang kinarya momong sarira tunggal. Ing samudra angrong mangambal kasuratan iwang pratangga pati rumangsang kang wis umuruping sirep ing pasiban kraton Ngastina. Ingkang sinunata Ngastina tripandhuladatan kepareng medhari sabda awit kaemangan ing penggal. Triwilangan telu pandhulat pangandikan tigang klimadatan kewedhang lati kesawu geger njaba biang ngarsa tangkeping kuwi nenggih kucapu. Inggih mancat kontra ting melongo Stinggil Biladrata utusan saka ing kraton Ngloji Tengara. Utusane Prabu Welgedwelbe Wrangka dalem ing Ngloji Tengara Patih Bayutinaya rupepek sata manggih krama datan nilar malang kasusilaning Narendra.